Awan-awan tak kira neng demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya ndok diceplok. Truk. Rene. Napa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Truk. Sajake iki murid e Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murid e. Wah, lha kok iki kok awake keker kaya ngene. Lah terus abi iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durma Gati sing ngantheng-ngantheng. Lah iki kok wah wis tatone gambar jangkar ngenengen. Bentro iki to. Iya, yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Wis men tak lakonane, Truk. Menek kalah, wong menang wong perang ki itunge ping loro, menang apa kalah. Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora misru-misru pikiran to. Cilik ya, men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Lah kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan ditanggungan gula kentang anakku. Nek kowe mati aku ditanggungan gula kentang anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah merdi. Ora usah mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendreng kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000 awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok kok. Lah mitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Menciduhi kok dikredit ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane takon ya aku ya dasar Purnyata putra jadi pati Gong rasane aneh iki ngedapke mungsuh ngedonke mungsuh ngene iki aku putra jadi pati arep Antasena Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena eneng apa ya eneng Antarja Antarja ya ana, Gatotkaca. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati. Lho. Nek mulang ngalih iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Ala sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah, nek anak Madukara ki pirang-pirang. Ndara Bimanya ora? Ora ana. Oke, ra ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki japure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Iku jeneng kok gonta ganti ora, Ding, aku Bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni we. Jarine ngene bakal mboyong karo Semar Badrana ya di wangsuli karo anake Semar. Sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Heeh, dasar kowe to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petro. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entek. Kowe sapa? Aku kesetting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Tru? Mbok. Mesthi seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Purnyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Duwakure Bagong ora. Areng apa kowe? Golek sing jeneng Bagong sing ana nantang karo Begawan Durna. Kowe mapalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badrana ya apa skandel kulitmu wis atos balungmu. Ya urung aku urung atos balungku urung kandel kulitmu sing penting wong gelut ki etungane mung wani kok Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono ora usah dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tau wedene apamu? Minggir lho, minggir lho. Iya iya iya. Mun dak kedupak aku. Oh iya iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Heeh. Wani, wani sing tau wedene apamu? Ora minggat suara paku. Kramas sih epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas.
Loh, tegesi kramasi epe-epe ini? Tak kramasi sirahmu, aku gateng sirahmu. Wela, penyakit ke sumbang sirojik. Orang ngerti kerjane Bagong? Belum tahu apa kerjane Bagong? Bagong ini siapa? Aku ki anak Semar. Semar ki siapa? Semar ki dewa ngejawanta. Kae sang wang Ismanto. Ismoyo, ha? Ismoyo. Ismanto apa Ismoyo? Ismoyo. Ismanto itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismoyo. Heeh, Ismoyo kae kakange Bathara Guru. Semar ki menehi aku Haji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tanewehi kekuatan tanah Haji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku kepepet. Sum, lho, Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sak karepmu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang. Ah tebake diajamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo coba nang Makna Sastra jenengan tani jenengan ora bakal tak tinggal loncat. Maju senjata. Untamke nyawamu orang kayangane. Gendek blek gunduk suaru gembel. Sumerante sumerante hawela hawela. Kula nuwun sewu ndara. Mboten kanthi kanyono-nyono persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel etunganipun inggih dinten sak mangke sampun wonten Sabta Ari kelenggahan menika. Lakon iki malah rawuhipun Sinuwun Darawati kalian Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngeten Sinuwun Darawati. Jagat mangistun kula wayah betul jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amun budi astawaku wae katulo marang Kiai Mayantaka. Ah, kula pundi nggo jimat paribek. Dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika, Ndara. Iya, iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki, Kakang Semar. Sinuhun Mandura katulan karaharjan rawuhipun. Sinuhun Prabu Baladewa. Yo, Kakang Semar. Tansah pinangan ing kawidadan ing sambika kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake salam taklim katur mersaning Kakang Mayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki, Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Salawu paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan kono krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampiyan sung pambagenipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Agar yo bombong raos sing manehipun ing neraka ing Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ing neraka kunjuk ngeso paduka Nyai Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawono-nono nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing neraka ing Ndaraka dinten sak mangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu.
wonten ing Karang Kadempel titik lenggan sak mangke Koko Prabu Baladewa sesembahan kula jagat masane ngebutur wayah kula jagat patik Indra Jala Dewa kuyi yayi dan sabenawingane kawi dadan miring sambika Durga Mendhak Kalasena sowanipun Maraka wonten ing padukan Karang Kadempel dan dadosaken gumun raos sing manahipun ing Maraka dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel kasinggihan mekaten Koko Prabu Budya pangastawanipun ing Ngraka kula trinambi yayi kula undi cumbaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak wangen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura Koko Prabu sesembahan kula iki kula tampi akarya bapa raos sing manipun ingkang Ngraka ing Mandura yayi Kresna kakangku aku maturake sembahku katuru Kresna kakangku kadangipun kakang Dimas Werkudara yo aku Adimjodipati ngaturke sembah lawan Kresna kakangku Werkudara nggih yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah lawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun kakang luwe-luwe Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kalawan Kadang Mindrawati tak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun kakang nanging aja lara atimu ya Dimas lamun Werkudara ngaturake sembah kalawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa Kresna kakangku Werkudara piye apa pancen aku nandang kaluputan apa pancen aku nandang kleru yen to pancen aku luput yen to pancen aku kleru kleruku mapan nggon endi luputku nggon apa aku saguh nampa pidanane kenapa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara Kresna kakangku Werkudara nggih sak jagat iki wis padha priksa ora ana ing wajib sira sembah kejabamu sang ruci Bathara ya sang dewa ruci aja kok jamak lumrah tetas wantah nadan dewa mudun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembah Werkudara mula lah kok kadengaren temen sira siadi ngaturi sembah kalawan pun kakang mengko gegek aku nampa sembah ing siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun kakang Indrawati mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning nata Indrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun kakang minangka tinemu werda siadi taruna pengestuning pun kakang tampanana ora sudi ora sudi piye kowe ora saguh nampa sembah Werkudara wong tuwa sing ora nampa sembah bocah enom mengestunana ora bakal dayani apa-apa pengestumu mula gandeng ora nampa sembah Werkudara aku ya ora sudi nampa pengestumu ngono Dimas yo mula ora usah dadak ngaku ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pengestu wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yang ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pengestu lawan aku Werkudara iki aja lara atimu ya wis saiki ngene wae tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi lawan pun kakang kanthi rasa kepeksa kanthi rasa tida-tida penggaling pun kakang sembahmu tak tampa pangestuku tanpa nono menene ngono kapan-kapan tak jupuki kok sik pangestu kok kapan-kapan dijupuki piye kowe nampani sembah Werkudara ora kok tampa lek menapa kanthi rasa kepeksa mula pangestuku tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa wis Kresna ora usah dadakake gunem iki mengko lama kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara tambanan sembah Werkudara Werkudara nggih ya to tak tampa sembah siadi kanthi lega-legawaning penggaling pun kakang pengestuning pun kakang tanpa nono yo tak gegem dadiake jimat lah rak ngono to ming perkara ngaturke pengestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi monggo kowe ngerti watake Werkudara ya wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem inggih Koko Prabu menika kala wau namung kira aku gojekan antawisipun kula kan kadang kula pun Werkudara bule kakangku aku maturke sembahku katuro bule kakangku aku maturke sembahku katuro bule kakangku wah bule ora semaur Koko Prabu nggih
panjenengan ugi mboten paring pangandikan Regodoro sampun ngaturaken sembah panjenengan tak jarak. Lho. Sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe lho. Bule iki cirine pun ngakang. Monggo jenenge Nata Mandra Prabu Baladewa, asmane Nata Mandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anoba Karasana, kuwi jenengku kabeh. Monggo bule iki cirine pun kakang, kuwi siwikane pun kakang. Mboyo ngaturke sembah kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta ra penak to? Kok bula-bule, bula-bule. Werkudara, nggih. Mboyo aja marahi to, Yai. Bule iki sirikane Kakang Prabu Mandura, kowe ngaturke sembah kanggo nyebut Baladewa rak ya iso to? Aja nganggo bule. Bule iki sirikane Kakang Prabu, Kakang Prabu kuwi nek disebut bule iki mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning atara asmane Kakang Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule. Jaluk tulung balen ora ping sewu ngkas. Werkudara meneng kok kowe bula-bule, bula-bule. Baladewa kakangku piye? Yen pancen kowe ora saguh diundang bule, aja ora trima karo Werkudara, ning ora trima karo sing gawe urip. Mergo wong urip aran alam padhang itu marang Werkudara, bungah susah bejo cilaka, sugih miskin iku mantuk karo sing gawe jagat. Ngeling ngono uripmu kowe ora pawitan apa-apa, kowe mung sadrama urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule, kok sajae kowe ora trima. Yen ngono ora percaya marang pangwasaning dat kamur wetan wis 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 malah mejang sing ora-ora sesuk meneh aja mbok baleni pengen ngabukti karo aku tak tampa pengestuku tambah nono yo tak gegem dadiake jimat Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Arjuna tak tampa Janaka tak tampa pengestunipun Kakang tambah nono yo pengestuku tambah nono Janaka kula pun minggo jimat paripin dayana ning asan dosan nuwun sewu sinuwun dosaken kaget raos sing manahipun ing atipun Semar. Rawu paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu. Sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa paduka sinuwun Darawati. Mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mestine kaget penggali ingsun nalika semono Kakang Prabu Mandra rawuh ning Projeng Darawati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta lah kok tinemune Ngamarta suwung ora ana baban ing menungo ing semendhe banon kang tinumpuk tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel mula daya-daya Nata Darawati sowan marang Karang Kadempel ingkang migati nanjehake ana apa Kyai Semar dene Nata Darawati tanpa jinawe dening kadang-kadang para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikane Kyai Nayantaka wis entuk sapta ari krungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel yen mangken keparengake Nata Darawati ngawuni ngani migati ning kadang-kadang para Pandhawa Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Darawati Kyai Nayantaka Nuwun sewu Den. Nek kula matur kali sampean sampun wonten Semar mangke nglenggahi tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos kowe mlaklento anggen kula munjo atur kajenge sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Darawati. Ya, yen mancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang ngrakroke Darawati jinawil. Dene kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna, kula nedya ngangelungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta menika awit kanugrahaning Hyang Wahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa
nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Amarta sakmangke sampun katingal undhak ing negari Amarta. Tumuli dinten sakmangke estunipun kula kalian kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Amarta. Mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa to sababipun niatipun ingkang rayi pun to sakadang anggen kula nedhi ambangun negari Amarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Amarta nanging kawiwitan saking Karang Kadempel jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumolong ing Rembag Pandhawa nedhi ambangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged ngalimbar dumugi negari Amarta. Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat omasih sami ngubathara wayahtara jagat ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi preso dateng Raka Indrawati jernyatanipun Pandhawa kalian ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang tunggal tiganipun ngemor menika Mandura ingin mboten sagedipun pisahaken nanging sabab menapa dene Paduka Yayi Prabu mboten anjawil dateng ing Raka tumunten sowan dateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dateng Raka Indrawati. Mangger yen linambaran penggalih sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos kesluruh dalan ingkang kleru nggih den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng ngunjuk atur. Sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun ngunjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong. Kula menika namung pamomong. Mestinipun sinuwun punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kaliyan sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun nata Darawati. Menika mangke ndak mboten prayogi menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembag ingkang sampun laturaken dhateng Paduka Sinuwun Darawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur kersanipun Sinuwun Kresna sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng Sinuwun Darawati merga Sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Amarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamrihipun Sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Amarta. Lah menika lho Sinuwun. Menika ingkang kula anggap leres. Mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara. Wekasan ing kemapan wonten ing pradesan Karang Parden wonten ing pagunungan mboten saged ngraosaken. Mila tumunten sakmangke kula genahaken dhateng para Pandhawa merenahaken dhateng para Pandhawa wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel mengkono Kakang Semar nggih nenggih niku
dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujulan usuli. Wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madyaning pasumbenan nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadakan karang kadempel ketekan banjir bandhang. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumbenan. Jebul ordine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng. Tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged rampungi pacoban menawi menapa mboten nek iso tegese kanugrahane bakal cempak ning yen ora nggih sampun pacobane teko mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa malah sak mangke kepasang Yogya kan tujuh ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upamiya mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa sak mangke mboten semar piyambak ingkang kudu mulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngelampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobaning Wang Mahanasa. Upamiya nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya kurdo kura reka kiri runang guna magawi gelari rawang jaring padukuhan karang kadempel nalika semanten sami midhangetaken panjenenganipun Kyai Nayantaka nadyan sedaya kawula ing karang kadempel samya tumungkul ing kiswa dhateng wonten ingkang mantun Anyabawa kaperbawan wingit pimbaning Kyai Ismaya ya Kilurah Semar Badranaya dhateng sakoling mangke kawisting ageder madaning sak jawining padukuhan kathah para kawuling sami alok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung mboten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi paduan karang kadempel. Iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning karang kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandhap mlaku cuk suaru gembel Semarante hawela hawela. Iya Semar. Selamat tekaku. Ora nemlang swiji apa Semar? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa wing ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lek pangestu ning Begawan Durna tampan ana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Lho, mriku anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing karang kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing karang kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng labatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng labatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah bapa Penemban. Nggih kula tampi. Dawuh sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma
Nun sewu Panembahan. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapak Durna. Loh, anak Prabu Darawati nggih nggawa ten niki. Inggih Bapak Panembahan. Oh, inggih syukur, Gen. Pinayungan ing kawidhatan ing sami kula sawanipun ing Bapak. Kula ngaturaken salam taklim kula kantor mesanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sinten ing kemparan nderekaken Panembahan? Oh, kula ijen kemawon kok, Gen, piyambak kemawon. Dipun sekecaken tenggahipun. Oh, inggih sampun mboten kirang mrayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Yai Prabu Durawati, Bapa Panembahan. Oh, syukur-syukur, Ger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sawang kula wonten ing Karang Kadempel. Salam lakin kula katur nggih, Ger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Panembahan Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih-inggih sampun mboten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak kamanana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno mbon mulenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Panembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Panembahan ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak Tampanana ya Permadi. Kula pendhinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petro Bagong Panembahan Durna rawuh ngaturna bekti. Ya wis reng sing tuwa. Urut Panembahan Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestune Begawan Durna Tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaunan pun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Panembahan. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo gabrak apa ya to? Nggih. Panembahan kula ngaturaken bukti kula kunjuk. Petruk kantho bolong tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Panembahan. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Panembahan Durna. Panembahan Duran Durna. Kanjeng Panembahan Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo nggih Panembahan. Oh iya Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturaken sembah. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik kok nek omongke ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan iku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayoga akan lenggahipun nggih Panembahan. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng nunjuk napa? Loh. Apa kowe kuat nyoba Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersangke napa riki niku wonten napa-napa wonten teh. Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku durung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Loh, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, oh, jengkolmu mlacak ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh yo apik. 7000. Wo, didol ro Bagong. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gelek gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan yo ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Ah, Panembahan. Rawuh enten Karang Kadempel. Wonten wigatos menapa kula ing abdipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina
kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha gudel bingung disababake wis ana teng sesasi iki negara Astina kuwi ketaman Welaing Jawata ketaman Pegebluk monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan nalika semana aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangi sandening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kanan negara Ngastina. Tumuli aku manjing ngono ing sanggar pasemeden suci. Aku menengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jan temamulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula prataku ning Karang Kadempel iki Semar. Minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana Wong Ngastina, ngelingana. Yen to Wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngerasa kekelangan mula waktu dina iki dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana Bapa Durna Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya lah iki kalau janganmu Semar kalau dangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo dunya. Liripun kok ngoten pengendika sampeyan. Lho, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong nang negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit cuwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumandhuk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapa Durna Semar nyuwun pangkat napa? Badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan kowe Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglirik? Kowe suwane negara Ngastina, mengko dirasake sik telung dina, petang dina, limang dina, nek jenak, nek kepenak nggon murid ning negara Ngastina, ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke terus mengko kowe tak yasake omah nang negara Ngastina. Nek perlu sanak-anakmu. Sanak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan panakawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor telu tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep yasake kandang kirik kowe. Asik. Lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok. Terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya. Ming rekoso. Saiki arep dadi kaya perumahan ya ming diasake kandang kire ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, dadi kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek mbayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ing ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela mergo iki dadi kewajibane Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manut to. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah
pokoknya Bali ora apa-apa, Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampan ning Ngastina satruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo, probya picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu panembah. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeh brana picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bali wisma lan mentereng ing titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng mboyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Ah, kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat. Niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebekan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, wah cepak mudhare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping telue durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, ah wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis, kula ora iso kegut panembahan, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Tridana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mangkono kowe iso suwan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candhala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek, kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candhala. Mula kula gelem teko teng ngendi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso sing tumindak angkara. Kula tak suwan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsing kirike dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem suwang teng negara Ngastina Prambanan. Ketoke omonganmu ki sekelimah. Ketoke omonganmu ki ming sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem suwang teng negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi candhala. Ora san dadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana, sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong atak angkara budi candhala. Oh, Semar Badranaya, Semar Badranaya. Apa rumahmu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedhi bal 17. Kowe iki men wong kere, kowe iki men wong elek, kowe iki men ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Yen ngono cetha banget. Ketok banget gonmu kepengen nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna sengkune lan sak piturute supaya luwo saka negara Ngastina. Yen Durna sengkune lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwo saka negara Ngastina,
kowe lagi gelem prapta nang negara Sina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dirukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki kene ora sakingan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning sarate niku mau. Sarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah ngangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku sekarang kadembel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala bujine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Ono cetok cekak gampange kowe ora gelem sanane negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh setono Ngastina isih mampan nang negara Ngastina. Manut sampean ning ngarani. Apa kelakon kowe tarudha paripeksa? Kembang sampean niku pendhita lho, aja sok ngrudha paripeksa karo sak sesamane urip. Mengke gak ora prayoga. Selesai dadi aku kudu tambah guna. Ora gelem sanane negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning karangkat jempol tak bumi angos regane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep enek ngopo? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson, akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra kowe? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardane kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, mesti karang kadempel tak bumi angos. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis sampe sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kualik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik. Iki jaman milenial. Wong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet karang kajempel iki masalahe ora masalah mutok. Ngene iki masalahe karang kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kajempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe ora sasa ngandani kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyempelekke ora sakaremu sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban, lho iki Bagong. Heeh, arep apa? Lho, ora basa karo aku, ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujute Brahmana kaya ngono. Ketemu putih, serbanmu putih, nek mekko nggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe. Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake, bapakku kuwi sing paling tak tresnani aku wis karo simbok ora patek tresno. Lho, sebabe apa? Are tak pe ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe wani karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani.
ucapmu kuwi lho Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rubah paripeksa cukup. Rasah mlebar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep nduwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karangkademel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karangkademel. Nek kowe arep bumi angus Karangkademel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karangkademel. Lek ngelantik dek kapan? Ora mangkat kok. Oh iya, Bu. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentreman ing Karangkademel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek nek kowe muni tak bumi angus Karangkademel. Aku sing ora trimo. Lho, nek ngono kowe wani karo bukan ngono sing tak ngedeni awakmu. Oh, kancak blek kuduk swaro kembang sing ora ente, sing ora ente. Hawala, hawala. Derajate durna kok diten diwaleni karo Bagong. Ngendi? Apane wong neter kate dayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe? Kowe ngopo ae cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyelo-nyelo. Meneng apa iki wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi? Apane wong Bantayu to? Ha, iki. Blabar waja kenteng kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekani pati? Ah, metu japa? Kene margane patimu. Piye? Metu japa? Kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo? Ora kotok sirahmu ora. Ah, metu japa ya jelas mati. Nang metu jero jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso didadas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani. Metu japa ayo. Kowe karaku apa sapa sing tekan wae ha metu jowo lan tututi bengawan tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kuwi nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Ha kula meng nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ha ya mbok. Lah caitan to kae senenge. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Tru. Kowe iki lak luwe gagah saka aku to. Heeh. Lah ngopo kowe kok ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anu pun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah ya apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Kenapa apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan bagusnya ra jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jebur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh, kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampean iku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Nek Durna duduke ning tengah segara, niku jane niate ora duduke banyu suci. Mateni sampean men sampean rekoso teng tengah segara sing aja-aja mate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel.
Kula ngerti le rembukan teng jero kota. Sampeyan tak krungu sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong iki omong wakon jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah durake cangkemmu yo. Kaka Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning diten ana. Ditene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampean. Berko kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandhu Pramuka. Pandhu Dewayana. Ah, Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene tecep dasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caedan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun dajal gedhe, Gong. Engko. Sing ngene. Nganggre esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ha, kandhani mir. Sak enake dhewe ora. Apa-apa aku arep diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kajempel, lahir teng Karang Kajempel, nek ana wong ngrasani Karang Kajempel tak bumi nyangus, sapa sing ora merkite? Niki bumi utah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, opo? Tak pikir-pikir bener, Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru, arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen lupet gene ngucapake. Gone bakal gawe bumi angus Karang Kajempel. Sopo sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kajempel, urip ning Karang Kajempel, seger ngombe banyu Karang Kajempel, arep mangan wulu metu Karang Kajempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, ngrungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka kowe ora ngendika apa-apa kok, padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwita Sari kowe. Sapa wani Durna tak ida? Anjur arep gleleng. Ambok didak jajal. Aku didak Semar nesu ya Pak ya. Embuk lho. Wis iki aja ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsan. Den. Napa sing dikandhakke anak kula niku bener. Napa sing dikandhakke anak kula niku landhesan bebener. Mula sampean ampun nganti pisan-pisan. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kajempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesake kawula sak Karang Kajempel? Napa sampean mboten prihatin nimur pikaran kadebel diosa asik karo Begawan Durna. Werkudara. Iya. Apa sih dengan dikake dening kaya Semar mau bener? Lah, kandani ngayen. Apa sih dengan dikake karo Kakang Semar mau bener? Mula jotok bilani karo Durna. Wah, yo. Yo, bi. Yo, wis. Aku manut. Neng janji ono sing joto si Durna bapakku jotakon duso. Tetep dadi mungsuwe Werkudara. Sapa sing jatuh si Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem. Heeh. Seret nang nggon sepi cucuki pukul bersih sirahe. Kaya anarkis banget ya, men gemes aku. Nang ndi arep ketekan Durna apa mesti geger, nang ndi arep ketekan Durna mesti kisruh.
rumang sakura. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas marang marang tak putunge, Pak. Wes bawa ati-ati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala gareng karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang senene. Petruk kuwi sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani karang kadempel. Tak. Edo nun. Aja njotosi Durna. Nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara kuwi kok padu kok musuh ana kawan. Demen kewirangan. Yayaji, menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan samangke pacobanipun ugi sampun cumepak. Ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sak mangke tedhak dhateng negari Ngastina tanpa wurunga menapa duka supe dhateng watak wantu ning Kurawa. Ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng waringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ngono pono kawan ya. Wah, opo aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Borongo. Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak kok. Wis kowe rasa tumandang kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Bala Dewa aku mengkari manut. Nuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke sagedipun sambet malih kula tak rembagan catur netra asih Prabu Darma Kusuma sinuwun Kresna sinuwun Baladewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih pun. Iya Kakang Semar mengko aku bakal njogo Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir, aku sing bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo Semar, aku ingin bakal joko Karang Kadempel. Kakang Semar aku ingin bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna lelarana kula tak mlebet wonten ing griya kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong kaya wis purna gati ning pananggilan Ilar Semar Badranaya yarsa tedhak manjing telenging bali wisma katingal saking mandra candra ing Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Syukur ger, syukur anakku murid, anakku siswa nalindring magralun Prabu Jayeng Sekti. Dhiki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawe dhateng putra pun Jayeng Sekti. Ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to. Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Monggo yen aku nganti gawa para sata Kurawa tan kurunga bakal gawe gegering para kawula. Mula aku tumuli gawa kawan kowe siswaku Nalindring Pagralun. Supaya kinarya dejaka yen tono bobol barating lakon ana ingkang marajal saka Selaslaning Garu. Ih, lajeng paringipun Banku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenan tuk karya. Sebabipun menapa perban? Oh, anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong sing ngalahke marang Begawan Durna, aku mundur sama dia balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah.
kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Oh, urung tau ngerti, urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis, rasane dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane. Mula Jayang Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para Paduka. Ora sang dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu karang kadempel di bumi angus. Mekaten panjenengan. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani menapa ing dados dawuhipun Bapa Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, njaluk ilmu apa aku tak paringi Jayang Sekti. Jalmuk ilmu apa aku tak paringi ora sang dadak kowe kuwatir mesti biyu petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mengatakan kula ana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang karang kandhebel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning karang kandhebel. Klebu nata Ndarawati lan nata Amarta uga wis mapan ning karang kandhebel. Mula sing mrayitna ati-ati. Kaget to. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya nduk diceplok. Truk. Rene. Napa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Truk. Sajake iki muridé Durna. Durna ya ora mengko nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa muridé. Wah, lha kok iki kok awake keker kaya ngene. Lah terus? Ambiye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incem. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durma Gati sing ngantheng-ngantheng. Ha iki kok. Wah, wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Iya, yes, Men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis, Men, tak lakonane, Truk. Mun nek kalah, wong menang wong perang ketunge ping loro, menang apa kalah? Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe ki ora ngisru-misru pikiran to. Cilik ya, Men. Ana mbokne kok. Bapakne mati lah sik nyusani mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Lah kowe ki padene ngopo? Nah aku mati kok kan ditanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ditanggungan gula mentah anakmu. Mono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora tau perdi. Rasa mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendreng kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000 awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah pitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Menciduhi kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo dasar Purnyata. Putra jadi pati. Gong. Rasane aneh. Ki ngedhapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ing ngene iki. Aku putra jadi pati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Enak apa? Ya enak. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca. Gatotkaca ya enak. Aku dudu putra jadi pati. Lho. Jek mulangal iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Ala-ala sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah, nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Bimanya ora? Ora ana. Oke, ra ngaku ya. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti najan liwat gambar. Abimanyu iki japure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Iku jeneng kok gonta-ganti ora ndek aku Bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badrana ya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ha, dasar kemana to? Piye ngleleng ora? Iki Bagong. Sing buri sapa? Iki kakangku, Petruk.
kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso di sangga entek. Kowe sapa? Aku kesetting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki saka mana, Truk? Mbok. Mesthi seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buah Jayeng Sekti? Yo, dasar Pranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Duwure Bagong ora. Are ngopo kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ning boyong karo Semar Badraya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung aku 200 balungku lho kandel kulitmu sing penting wong gelut ki etungane meng wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes 100 balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tau wedene apamu? Minggir lho, minggir lho. Iya, iya, iya. Mun ndak kedupak aku. Oh iya, iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Heeh. Wani, wani sing tau wedene apamu? Ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, aku gateng sirahmu. Weh, lah penyakit ke Sumbang Surajik. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Mejawantah. Kae Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanto apa Ismaya? Ismaya. Ismanto itu tukang cukur ya, Truk? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakange Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala mender. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku kepepet. Sum lho, sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sak karepmu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang. Ah tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ra wedi. Ayo cobanen. Makna sastra jeneng wektane jenenge ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejangka. Untamke nyawamu orang kayangane Bathara yang mati-mati. Wis kok aja dipisah. Ora sangso gaya ta aku sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cepet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndaswi suarane makrusak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah to, ora saleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana wong ana. Piye, Bagong? Menjoto ronggon. Menjutu ronggonnya niki konten rong loro niki diantel karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajigjo iki lho tak tandangane mbok ngono ora mung do wedangan wae kena nyambut gawe piyai-piyai do lenggan mangkat yo Bagong ah ngono serang yo Yeah.
sapa iki? Irung kaya sosis. Petro kantong bolong anake Semar. Wah. Ayo bapakmu boyong ning Ngestina. Ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok cacam kowe. Iya. Gajah gua kecil ke kebunan itu non mungsuh mui lapri pun rede akan cik pekira syawal ini mumet iya akan dapur segera kecil syawal ini kong eh gulai kakakmu lho. Masa kakakku kan kowe. Ora iya anake Semar buangan biyen. Rene lho. Aga bagi de. Ajak kaise ma. Ajak. Wo rajong. Aga de. Aga jangle. Aku putih di sini. Aga kecewa juga selekat. Kowe dong boleh ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngger diwangsuli ra beres. Ada. Oke gak boleh dong. Aga de. Aga de. Piye tra iki le iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja, aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya. Pateni wae ra duwe dolanan. Piye karemu? Ngapa? Aga de. Maksudnya? Agak gede bisa nulis orang? Nulis agak gede oh, agak tinggi bisa dong agak tinggi bisa? Agak tinggi bisa bisa nulis orang? Agak gede nah, bisa dong bisa, artinya bisa agak gede tuh, nulis sekarang movie agak gede agak gede, agak kecil, agak kecil agak gede oh, jenengmu sapa? Eh. Hello. Oh ya, aku Petro. Aduh. Gedek kali kesilek kelufuk. Kerupuk dengkulmu melocot. Petro, ada. Ada dia aja kan dia. Akate. Aku udah akate. Atulis. Kada wegege. Iya aku Bagong kelemah ke Bagong iya itu jelas itu jelas sirmu aku mati sama yang kata kebayar aku tiba siap sebarin tidak bakal puyar matra orang-orang orang-orang isi kuat aku isi kuat kamu juga tidak kemarin dan tidak kemarin tulis aduh buka di bodinya oh oke banget ya ngerti deh ini agak ada baik Wah, besoknya apa gitu? Oh, jadi cukup. Wih, gak nih, wong mati, kuwalat. Wong mati kira kerasa apa-apa kok kuwalat.
juga iso nggo mbleh wedhus. Lah iya. Baja putih. Heeh. Jarike batik, Tru. Aja to, Bang, iki ora malingan ngono lho. Lah apa-apa wong mati wis ora krasa. Copot jarike. Wajah lambine iki iso nggo jaket nek turu, Tru. Ah iya. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cileke. Lumayan mereknya GT Man. Wedan gendis ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocane do. Wah, keteki banget tenan. Awitena aku mengintuk kuwi kok. Iki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke pas ora dilinteng gah. Kena disumet cepete raja mak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo, sapa sing arep ganggu? Majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngiyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung alit ning tangane atose jamak-jamak. Oh. Wange cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentiaki. Loh, simbah kok prisa? Wong tuwa menang pengalaman. Aku wis arep mangan gempalane ning jagat lejine asih ning kahanan. Sentiaki. Nggih, mbok menawi menika. Oh, kowe nek iso menang karo Sentiaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi to mangi. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran kendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki ki paling ora mungsuhe ki putugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremong karo Sencaki. Kowe mulai wutuh ki bejo kana. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis paten dawuh. Sencaki. Sencaki aja pisan-pisan sesuk menenek nang wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangan nek kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, wis paten dawuh. Wah. Mungsu-mungsu apa? Anaipun Semar naminipun Petro. Arepa batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kyaipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhe ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora pati ya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Pak. Ana mundur. Nggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Bang, eh Rene. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep tanggo dolanan e. Dolanan ku dolanan ora. Lumangsane. Sukini. Ah!
Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Entah metu iki mah mereng iki. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning ngene wae ora. Ya ampun iki ngopo iki jenggote tobat ngopo iki? Ya men ndimu kok ora entuk dipotong, dipotong disene ya ampun. Ah, boy rungen nang ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes. Ora ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi delok. Toh, arep pecah dasmu lho, Kang. Ngono. Apa jeneng iki? Risi ro irung kuwi lho, Sir. Wis iso diamati pucuke iki drek. Awas ora mlebu jangrote pengen padha kok iki ora dijabuti. Wo, brengos kok ngono jenggol dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun iso ana wektu 2 jam. Aku iki nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae. Sepatuku terus tak umbul. Aku terus melayu sifat kuping ndak lakonangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai. Sis ora mulai. Saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mata jam rata yo. Semar ndi? Semar, Semar. Semar. Toko Mas Semar. Boyongnya lega nih ngerti. Eh ya ampun ini mati barang ini jengat ya rungnya. Ayo, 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 artinya ayo. Jangan orang Petruk ya senengannya orang ya. Dari itu meripati orang Makseleng yang jas orang marahi maksiat. Jambres bumi Setyaki Melayu boleh papan pendelian ini ngopo sing maju muridnya Begawan Durna jenenge kula mboten ngerti ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal pripun den iki nek mboten wonten sing kepalane krijane murid Durna niya napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara. Wah, Durna sapa siswanin Begawan Durna Prabu Jayeng Sekti. Ayo meneke Semar wae ora bakal lawenehake. Wah lakon kene pancaka.
Jayadanek Sukertaning Bawono Wangino karo Prabu Jayeng Sekti. Wangin ngacuar paku tiban panah Kiai Condro Wiraya yo Kiai Stokontak orang lakon mati dari aku derajat. Bangi marangka didehani ngeraden Werkudara nanging kenapa sakaku Kyai Condro Wiraya orang geletak apa dianggap aku ora iso ngalahke karo kowe. Ayo ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun jaran jenengan diwal Para Pandhawa. What?